Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Shadaqallahul 'adzim. Hadratal ulama ilal kiram warasatul anbiya para kiai para ustaz para jamaah bapak-bapak ibu-ibu sederek sedoyo mustami'in mustami'at ingkang sanget kawula mulyakaken. Monggo saderengipun kita nglajengaken pengaosan rutin kitab Irsyadul Ibad. Monggo kita sareng-sareng puji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih angsal rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, rupane wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged hadir wonten musala At-Tahiriyah sarana kawontenan sihat walafiat Allahumma amin. Monggo kita lajengaken bahasan masalah keistimewaane salat berjamaah tasih dereng mantun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa sing dawuh hatimul asami nggih punika Kiai Hatim Al-Asom. Kiai Hatim Al-Asom niki asline nggih Pak Hatim, Kiai Hatim mboten mawon. Kok ana jejulukan Al-Asom, Kiai Hatim sing budheg. Merga niki jejulukane arek perawan. Dadi ana arek perawan biyen nalika Kiai Hatim tasik Joko, yo sik ganteng-gantenge kiai. Pada waktu niku Kiai Hatim ya meracang nggih ngarepe griya moten ya dodol macem-macem toko mriku. Dadakno arek perawan tumbas. Arek perawan niku mang tuku sing ngedoli Kiai Hatim. Dadakno nggih ngarepe Kiai Hatim arek wedok niku kepentut. Lah semerap entut nggih sampeyan nggih. Ya tunggale iku mang. Tadi suarane entut niku diempet-empet jeneng arek perawan. Kadenge ngentut nggih ngarepe arek Joko ate kiai pisan ben dadini yo isine. Diempet-empet keprojolan. Berarti lek diempet ngoten niku unine tambah kaya slompret ngoten paling kok. Ngelamun gak diempet paling dus ngono ae. Lah berhubung diempet akhire tret-tret-tret yo ngono paling kok. Suarane tambah banget lah ngoten. Akhirnya Kiai Hatim niku ningali arek perawan sing tumbas niku kok praupane abang menganga. Oh berarti arek perawan niki izin menghadapi aku mergo kepentut ki ngarepku Kiai Hatim ngoten. Akhirnya Kiai Hatim tanglet, "Mbak tumbas napa semoga sak niki?" Niku iki utawa Gus tumbas gula kula. Wah sepurane nak ki kene gak dodol brambang. Ketawa mbak, kekene gak dodol brambang. Lho mboten Gus, kula tumbas Gus.
Kula la iya lek ngomong rada ketno titik, kupingku iki rada gak krungu. Gekene gak dodol brambang ngoten. Mboten Gus, kula niki tumbas Gu. Kula la iya rek, gekene gak dodol brambang. Sampai di balan-balani ping telu kali ke Hatim Al-Asom. Tujuane napa Kyai Hatim epok-epok gak krungu suarane entut iku mang. Akhire berhubung ping telu kok Kyai Hatim gak krungu. Akhire arek wedok sing praupane abang wirang isin nggih ngirepe kiai wau berubah dadi ceria. Dari arek wedok alhamdulillah Kyai Hatim kupinge dublek. Ngalamo krungu men dadi niya isinku ya apa wong aku kepentut nggih ngarepe ya yai ngoten. Padahal jari Kyai Hatim mek jerone ati jare sapa butek ambune kaya ngene suarane ya breketek-ketek ngono jarene kok budak ngati atine. Akhire rumangsa seneng arek wedok iku mang. Terus akhire mule kandha-kandha nang tangga-tanggane, tibake Kyai Hatim iku Al-Asom. Al-Asom apa maksude? Kyai Hatim bu budak utawa dublek gak krungu suarane entut ngoten padahal ya krungu. Terus jejulukan sampai sakniki Kyai Hatim Al-Asom. Dan lagi Kyai Hatim Al-Asom oleh ngendika ya napa? Fa'atatni pot ing ingsun utawa kepedotan ing ingsun marotan ing dalem saambalan apa salatul jamaati salat berjamaah faghazani mongko nile ing ingsun utawa nyambangi ing ingsun sapa Abu Ishaq Al-Bukhari nggih punika Abu Ishaq Al-Bukhari wahdahu ale suwijine Abu Ishaq walau mata lan lamun mati li keduwe ingsun waladi sapa anak ingsun la azani mongko mesti nilii ing ingsun mesti padha nyambangi nang aku mongko mesti padha nyelawat nang aku sapa aksaru wong kang luwe akeh min asrati alafi nafsin saking 10.000 awak-awakan musibah tadin krana sak temene bilaine agama indan nasi mungguwe masyarakat iku ahwanu luwe enteng min musibati dunya katimbang saking bilaine dunya wa annahu lan sak temene kelakuan iku lau mata lamun mati li keduwe ingsun sapa al abna'u piro-piro anak jami'an hale kabeh laka namangka mesti ana apa matine anakku kabeh iku ahwanu luwe enteng alayya ing atase ingsun min fauti hadhihi sholati katimbang saking kepotan kentean hadihi sholati ing iki-iki sholat fil jamaati ing dalem sertane berjamaah pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken Kyai Hatim para hadirin setunggaling dinten niki keluargane niki wonten sing pejah. Akhire Abu Ishaq kali Bukhari niki padha teka gampang-gampangane nyelawat utawa nyambangi keduwe ingsun. Lah terus lamuna wong-wong iku mang eru aku iki mati anakku utawa keluargaku. Wong-wong mesti padha teka nyelawat nang omahku mesti lebih daripada 10.000 uang.
Mergo napa? Ya gak kendindi dulur lek ana kiai kena musibah kepaten keluarga, mesti sing nyelawat ka kathah ngoten. Ya kaki kene kaki kono. Kata jamaah sing nyelawat. Mergo napa sing didelok keblaen niku masalah urusan dunya. Akan tetapi lek menurut aku, lawang aku iki paribasani ketinggalan sholat berjamaah. Wong-wong kok podo tenang-tenang, gano sing nyelawat nang aku. Padahal aku ketinggalan sholat berjamaah iki luwe gede musibahku. Dari ini ke Hatim Al-Asom, luwe gede bencana sing teko nang aku dibanding ambek anak-anakku kabeh mati. Aku ketinggalan sholat berjamaah pisan, iku musibah sing luwe gede daripada kepaten anak-anak buka kabeh. Dan iku pemahaman Kyai Hatim Al-Asom. Rumong sholat kelangan sholat berjamaah, niku kelangan ganjaran, kelangan derajat sing luwe gede lek dibanding ambik ganjaran ini kesusahan ditinggal anak-anak podoma mati. Dan, tapi ya gini, gurung tahu gurungu kabar kok paribasane gurungu tonggo sampean gak teko jamaah sholat asar. Ayo podo nyambangi nang derek-derek mergonopo biasa sholat berjamaah asar kok gak ketok sholat berjamaah asar. Ayo disambangi. Nanti gurungu kabar koyo ngoten. Mergo gak dianggap musibah, akhirnya ya tenang-tenang. Loten mriku Kyai Hatim gak ketok berjamaah sholat pisan tok, disambangi kali Kyai Ishak, kali Kyai Bukhari. Mergo napa? Wong loro iki padha karo ero derajate kelangan sholat berjamaah. Kanca kurupane ketelatan sholat berjamaah, kenek musibah rupane, musibah ketinggalan sholat berjamaah diparani biyen. Iku biyen lho saiki ya buah teko jamaah, buah-buah paling wonge ya kesel ngono ae, paling wonge pegel awake ngono ae. Akhire gak rumangsa oleh musibah padahal gak nekani sholat berjamaah niku minangka musibah sing gedhe ngoten. Cek diangen-angen ya musibah karo kadire. Sampeyan ketinggalan sholat berjamaah asar, berarti padha karo kelangan derajat kabehane 27 derajat. Tembe iki lek pujian lah 27 derajat ngoten ah. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun 27 derajat. Si pancet 27 derajat iki. Be bensin mundak ditambahi pira ngono mboten nggih pancet 27 nggih. Ya wis gak apa-apa 27 derajat. Lho sak derajat iki para hadirin bainas sama iwal ardi. Kedudukane sak derajat niku antarane langit lan bumi. Ketinggalan derajat situ berarti sampean ketinggalan derajat sing antarane langit lan bumi. Lah lek 27 derajat berarti 27 langit lan bumi. Dikekno nang kabeh nang sampean iku 27 kados mekaten. Akhire gak oleh 27 ya rumangsa temen para hadirin kelangan derajat sing agung wonten ngersane Gusti Allah. Derajat presiden nggih alam dunya ya Allah gak ono antarane langit lan bumi. Paling 5 tahun niku lek dadi mari ngono lengser wis gak dadi nggih napa mboten. Rong periode 10 tahun dan dibanding antara langit kali bumi gak ono sak empute, gak ono sak pucuke, irenge kuku. Mergo napa? Kulane paham ya Allah, sak derajat kaya ngono tinggine ternyata kelangan sholat berjamaah.
kepaten anak saulan, romulan, setahun iso diilang no pikirane ati iso lali. Akan tetapi lek kelangan sak derajat kanggo sholat diangen-angen sampai seumur urip gak iso ilang mergo kentean kelangan sak derajat nglakoni sholat berjamaah. Iku sak derajat mendadini opo itu likur derajat ngeten. Ya wis gak diketokno padha karo ne ya apa ngene iki wis kadhane mergo padha karo karone masih sing ngomong ya karo sampean ya karo sing eru imane iman percaya ngandel nang dawuhe Kanjeng Nabi dan pun tak lajengipun wahakalan cerita sapa sing cerita An-Nasiri Imam Nasiri An Muhammad ibn Sama'ata saking Muhammad bin Sama'ah Suma'ah utawa Sama'ah annahu ing satemene Muhammad bin Suma'ah iku kala dawuh iya Muhammad bin Sama'ah akomtu manggon ingsun arba'ina sanatin ing dalem 40 taun lam taftuni hale ora pot gak tau kepedotan ing ingsun apa at-takbiratul ula takbir ula nggih punika takbiratul ihram illa yauman kejaba dina wahidan kang siji matat kang mati fihi ing dalem dina sapa ummi ibu ingsun. Ya Allah, ternyata para hadirin sapa sing dimaksud ten mriki Muhammad bin Suma'ah niki setiap ngelakoni salat berjamaah boten nate ketinggalan takbiratul ihrami imam. Berarti yo gak lewes, gak kaya kula ngeten niki wau. Dadi imam wis oleh sak rakaat kae teko berarti ngelewes kelangan sak rakaat. Ten mriku mboten. Setiap nglakoni salat berjamaah mesti menangi takbiratul ihrami imam. Saking baguse, saking ahli salate berjamaah. Tak padha kali sampeyan nggih. Wis nggih mboten mawon wis padha wis. Akhire para hadirin ya siji dina tok. Muhammad bin Sama'an iku ketinggalan salat berjamaah mergo ibune sedo. Ibune mati. Jen yo apa ketinggalan ibu pajak akhirnya sampi gopo mungkin yo kata tamu sing layat mikirno pemakomane ibu nih sampai ketinggalan sholat berjamaah sholatnya tetep ngelakoni sholat cuma ketinggalan sholat berjamaah fafatatni mongko pot ni ing ingsun apa sholatu wahidatun sholat kang siji anil jamaati saking jamaah fakumtu mongko nuli ngadeg ingsun fasallaitu mongko salat ingsun khomsan wa isrina salatan nggih punika selawe apane salate uridu hale ngarepaken ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono selawe salat at tadifa ing ando beli fagolabat ni mongkong lende ni ing ingsun apa aini mripat ingsun faatani mongkong nekani ni ing ingsun sapa atin wong kang teko fakola mongkong ucap sapa wong kang teko ya Muhammadu Muhammad maksudnya Muhammad bin Sama'ah wau pada sholaita teman-teman sholat siro khomsan wa isrina kelawan ping selawi walakin lan tetapi ini
kaifalaka ale kepriye iku tetep kedue sira bitakminil malaikati utawi oleh maca amin para malaikat. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Setunggaling dinten nggih punika Muhammad bin Sama'ah niki ketinggalan salat berjamaah. Iku wae kepaten ibu-ibune. Lamuna ibune mboten pejah, Muhammad bin Sama'ah tetep nglakoni salat berjamaah. Akhirnya wong-wong pun padha buyar sedaya para adi anggenipun nglayat anggenipun makomaken ibune saking kepingine gak ketinggalan oleh ganjaran selawe derajat. Memang hadis wonten sing nerangaken salat berjamaah niku ganjarane selawe derajat, ana sing 27 derajat, wonten sing 50 derajat. Adi lek salat berjamaah di tengah pasar niku ganjarane 50 derajat. Ya Allah tambah gede. Mergo napa? Di pasar iku gene wong sibuk golek harta benda, golek nafako, dadak napa sik nyempat-nyempat no salat berjamaah. Akhire ganjarane 50 derajat. Lah Kanjeng Nabi nate ganjarane 20 derajat, mungkin sing 20 derajat iku mang salat berjamaah isine namung wong telu. Dadi wong telu imame kalih makmume kalih. Keterangan oleh 20 derajat. Lah lek telu munggah angsal 27 derajat. Dale ambek bojo, bapakne arek-arek ambek bojone tok wong loro. Kira-kira le sing pira iki ya? Dadi lek telu oleh selawe, lah lek loro mosok didukno maneh dadi 17 ngono dulur. Ya wis apa jare Gusti Allah sih? Wis ngerti dhewe Gusti Allah luwe paham daripada kula kali sampean kabeh. Akhire pun oleh keterangan 20 derajat, wong-wong wis padha mulih kabeh. Kepingin ya apa bisane tetep oleh ganjaran 20 derajat. Akhirnya sembahyang para hadirin ketinggalan sholat asar, sembahyang asar. Usolli fardhul asri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembayang mana? Dibaleni mana asar? Allahu Akbar. Sampai salam. Dibaleni mana? Allahu Akbar. Sampai salam. Kelangan berjamaah sholat asar pisan tok diidoli nglakoni sholat asar mulai takbiratul ikhram sampai salam. Sembayang mana? Sampai salam mana? Ambal aping selawe sholat asar. Ya Allah, saking kuatiri gak oleh derajat selawe derajat. Wis tau tumon wong pager ngumbuk model koyok ngoten. Watasane selawe derajat, 27 derajat. Wong ketinggalan lo menis si ono mana? Iku gampang no. Lah berhubung ten mriku saking wedine emane ketinggalan derajate salat berjamaah sampai direwangi dibalan-baleni salat ambal ping selawe salatan. Akhire kepegelen dulur ten mriku keturon nang ngono. Barang keturon ten mriku wonten swara. Swara tanpa rupa digoleki kan sing nyuwara. Lho iki swarane sapa iki? Muhammad, Muhammad. Baribun tolak gano wong wongi. Sopo sih ngomong iki? Muhammad, Muhammad. Dikewolei tolak kok gak ono maneh. Sopo sih ngomong iki? Akhire para hadirin dan mriku kot salaita barang wis salat ambal ping selawe krungu swara kados mekaten. Ternyata walakin kaifalaka, tetapi ini awakmu wis salat kok baleni ping selawe. Apa sing iso oleh derajat padha karo amine para malaikat? Mergo napa para malaikat iku lek imame waladdallin.
kok makmum membarengi amine imam niki para malaikat melo amin didungakno amin para malaikat ngamin ngamini lawakmu sembayang ijen masih kok ambal ping selawe ya gak iso le derajat amine para malaikat ya Allah iki lo derajate amine para malaikat iku luwe bagus daripada salat ijen diambal no ping selawe salat salatan iku sik luwe apik diamini para malaikat tapi sing bareng sing diamini malaikat iku barengi amine imam lah carane bareng ya napa ghairil maghdubi alaihi waladdallin kek ana kesempatan imam ambil nafas baru amin ojo ghairil maghdubi alaihi waladdallin amin nah salat tarawih biasane ngoten nggih iku gak dibarengi imame malah malaikat amine para malaikat mergo napa amine gak bareng kali amine imam lari sampai senggang di kedik mawon ghairil maghdubi alaihi waladdallin nyedot ambek antitik baru amin lah gak buyar-buyar lah sampai niku oleh amine malaikat tak kepingin ndang buyar sing penting awe diamini para malaikat lek amin para malaikat wis akeh ketrimone wonten ngersane Gusti Allah dan pulane penting golek amine para malaikat aja gopo-gopo masih rukuk sujud nggih ngoten pun disiki imam masih disiki imam sampean buyare lho ngenteni salami imam nggih napa mboten cara jawane disiki imam wong durung rukuk sampean rukuk imam durung sujud sampean sujud gak urung imame yo ngenteni ulu e salam e imam gak kira sampean uluk salam disiki mergo napa besok ke dina kiamat niki ana kuburan niki muncul rupa manungsa teko kuburan dadakno rupane jasate yo rupa uwong tangane yo tangan uwong sikil-sikile yo sikil uwong sekudur awak rupa uwong cuma muncul teko kuburan kok rupa sirae sira jaran dadi kaya dening jaran dadi lambene menyonyong wadah dawa sampe lak jaran nggih ya wis kok gak perlu dipraktekno pokok roh ngono ya dadi metu teko kuburan sirae sira jaran awake awak menungso Malaikat Jibril tanglen nang Rasulullah ya Rasulullah kok wonten golongan tiyang sing model kaya ngoten niku asline ya sekujur awak rupa menungso kok sirahe ku pang rupa-rupa jaran lho niki ya napa Rasulullah aku ya gak dhewe ya gak ero Bril ya aku takon nang awakmu pantese aku takon nang awakmu lha iku golongane sapa Bril jare Kanjeng Nabi akhire balik omongan dibalekno nang Malaikat Jibril Malaikat Jibril ngendika Muhammad yaiku golongane umatmu sing sembahyang gak kanti imame durung rukuk wis disiki rukuk imame durung sujud wis disiki sujud iku besok dina kiamat dibangkitno teko alam kubur sirae rupa siraja jaran masih yo urip di alam dunya ganteng-ganteng iku belane jangile sampe neruru dhewe jange prasaku biyen kok anteng saiki kok rupa jaran berarti biyen oleh sembahyang disiki imam ngoten. Lah gak ono Bu ya sing disiki ngoten Bu nggih. Iya alhamdulillah gak ono. Weke ono sing ati-ati aja sampe disiki imam. Sing dikuwatirno napa? Sing dikuwatirno mangke bangkit saking alam kubur ke dina kiamat dan beribu dirupakno sirai sirajaran awake rupa menung menungso wakil berarti jangih ke kono oh tiba-tiba wakil rek metu kok kuburan sirai jaran-jaran oh ini terawih biyen kuwopo balik ini imamnya dulu ngadeg jadi ini ngadeg disi mergono pemungkin kuatir nang buyar padahal buyar yang ngenteni salami imam dan pun tak lajengi pun
Wa akhro jalan cerita ake sopa ato broni yu imam to broni ing dawe man utawi sopa wongi. Berarti kula wali sampean kabeh niki dielingno. Amma lamun iku ngimami iya wong kauman ing kaum falyatakillaha mongko becik wedi iya wong Allaha ing Gusti Allah. Walyaklam lan becik weruh sapa wong annahu ing sak temene wong iku dominun nanggung jawab mas'ulun tur bakal ditakoni lima marang barang domina kang nanggung sapa wong ing barang wa in ahsana lan lamun bagus sapa wong oleh ngimami kana mongko ana iku lahu tetep keduwe wong minal ajri mislu bayane ganjarane padane ajri ganjarane uwong man kang sholat sapa uwong khalfahu ing dalem burine imam min ghairi ayang uso saking yento liyane yento ngurangi sapa man min ujurihi male tetep saking pira-pira ganjarane wong saian ing suwiji-wiji wamalan utawa barang kanakang tinemu iya barang min naqsin bayane kekurangane fahuwa mongko utawi barang iku alaihi tetep ing ngatasé imam. Di ten mriki awake dhewe dikengken wedi nang ngersani Gusti Allah. Golongane manungsa sing duwe rasa wedi nang ngersani Gusti Allah. Lah wedi nang ngersani Gusti Allah kuwi ya apa? Ya sing dipancer, sing didhep, sing dituju namung setunggal Gusti Allah. Aja sampean dadi imam iki gak krana Gusti Allah. Apa ana ya imam gak krana Gusti Allah? Ya ana. Oleh sembahyang ijen niku ya Allah diajar entek ngamek kurang golek inna atoina beku lualloh wahad wis sego jangan wis sembahyang wis ya iku asar maghrib isya lek sembahyang ijen diajar surate inna atoina nomor loro surate kulualloh wahad warang dadi imam watini wa zaitun didawak-dawakno dienak-enakno mergo dekne dadi imam. Ngono iku sik durung wedi nang ngersane Gusti Allah. Dadi carane ya apa? Dadi imam lek panjene salate biasa surat pendek, kulhu, ya wis kulhu diwaca. Lek biasa kuliah ayyuhal kafirun, ya wis kuliah ayyuhal kafirun. Langkuk kula lak diarani dadi imam gak iso maca surat pendek baba. Masih diarani yo baba. Sing penting sampean tanggung jawab dadi imam. Sing dikhawatirno napa? Kelebon sifat ria anas pamer nang menungso boten krana Gusti Allah. Mulane ten mriki wedi yo becik wedi yo sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Ngimami sak ngimami ya ayo ditata krana Gusti Allah. Wis awis model imam ngene iki dielem uwong ya wis ngene iki ndasku ya gak tambah gedhe masih ya digunem uwong dicacat uwong diilek-elokno uwong ndasku ya gak tambah mungsret wis pancet wis gak ana bekase nang atiku digunem ya gak mangkel dielem yo mboten kesenengan. Iki ditata kanggo imam meso salat. Merga napa pertama wedi nang ngersane Gusti Allah. Kadang lho ana imam ati ngroyong-groyane wedi redeg-redeg wonten iki kok. Berarti sik wedine guru nang Gusti Allah, wedine krana kuwatir
makmume iki luwe pinter daripada aku, luwe mulya daripada aku. Akhire pikirane kuwatir salah, kuwatir keliru, akhire dadi gumeter lan wedine. Wedine mboten krana Gusti Allah, wedine krana bek menawa diteliti kali makmume luwe ngerti utawa luwe pinter. Aya, iki ayo pelajaran kanggo kula sampean kabeh. Oh, ternyata imam niku tanggung jawab dunya akhirat. Engko lek wis imame katrima, niate api gak krana menungso, gak krana jamaah, katrima baru makmume kabeh katut katrima. Masih yo makmume dliwar-dliwar tete. Makmume gak khusuk-khusuk tete. Pokoke imame khusuk kabeh katut katrima wonten ngersane Gusti Allah. Lale imame gak sah, makmume katut gak sah. Iki sing kejem iku ngoten. Tapi wonten sing ringano kangge kula sampean kabeh lek ndelok niki wedi sampean. Aku gak wani dadi imam, aku temen gak wani. Lah lapo sik gak tepak aku, gak tepak, gak wani aku dadi imam. Sampeyan aku yo gak wani, kabeh welean gak wani, akhire ganok sing wani dadi imam. Tanggung jawabe gedhe imam iki. Oleh aku keterima, kabeh keterima. Wah aku dadi imam pikiran sik blakrak to ndi-ndi adakno. Kadang dadi imam mikirno nyambut gawe. Dadi imam mikirno anak wayahe butuhno dana ngene bayar ngene sik durung duwe-duwe. Waduh, sepurane aku sik durung iso dadi imam. Ayo golek wong sing iso model kaya ngoten sitok sing khusuk dadi imam. Kira-kira sida sembahyang jamaah apa mboten? Ya gak jamaah kabeh welean gak aku gak wani dadi imam. Imam tanggung jawab lek ketrima imame makmume katut ketrima. Lek imame ngliwar gak ketrima, makmume katup gak ketri, gak wis sepurane gak wani dadi imam. Baru wonten ulama sepakat sing nerangaken. Lek imame khusyuk kabeh katut ketrima. Lek imame gak khusyuk bek menawa salah sijine makmum ana sing khusyuk ketrima kabeh. Carane ya napa paribasane kok ana imam kok wacane kurang tepak-tepak titik aja direken. Rekenen sembayangmu dhewe khusuk-khusukno dhewe, mantep-mantepno dhewe nang ngersane Gusti Allah. Golek sampean wis kaya ngoten, bek menawa imame gak khusuk, sampean sing khusuk, akhire kabeh katrima. Dene jamaah 150 kok njliwar kabeh. Iki ana 150 jamaah iki. Ya yes, kurang ngoten e kurang luwe ta kurang luwe ya mbok kurangi nipis mbok garu ya war. Kurang ado ngoten ah. Ya Allah kok ana jamaah 150 wong. Imame gak khusyuk. Makmume wong 150 blakrak kabeh pikirane gano sing khusyuk. Ono sing mikirno nyambut gawe durung mari. Wayahe bayar karyawan durung ana duwit. Bingung kabeh sing dipikir. Ya Allah, lek kaya ngono barisane rapetno lurus, lurusno. Dadi barisan rapet lurus, walaupun sak musala sak masjid sing jamaah kok gano sing khusyuk, katut ketrima kabeh mergo barisane rapet lurus. Allahumma amin. Yo iki ayo sing digolek iki ae. Sanggak-nggak yo barisane dilurus, lurusno. Dirapet, rapetno. Sopo eruh, wong sak musola gano siku khusyuk. Tapi lihat tak terowong kebuk doan, kaya kane khusyuk-khusyuk kabeh dulu aneh. Khusyuk-khusyuk kabeh. Bukti ini apa? Sembayang gak ngomong ambik koncone. Masih di teluk koncone ya gak semaur. Iku jeneng iku khusyuk. Ya ngono ae gampang-gampang aneh ya. Kaya dipikir teman-teman ku tambah gak gelem jamaah ku. Di pokoke salah siji ana sing khusuk katut khusuk kabeh ketrima. Dene gak ana sing khusuk parisane usaha no rapet, usaha no lurus ngoten. Ba ono wong loro, ba wong telu, sing penting rapet lurus ngoten. Pun sak lajengipun Wa Abu Saiki lan nyeritakake sapa Abu Syekh an Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah radhiyallahu an
Ar-Rahmatu oleh dawuh Abu Hurairah utawi kawelasan iku tangzilu alal imami temurun apa rahmati Gusti Allah alal imami ing atase imam. Summaman mongko lajeng wong-wong kang tetep ala yaminihi ing atase tengene imam. Al awali kang awal, fal awali mongko nuli kang awal. Niki duduno kula kali sampean kabeh lek salat berjamaah marine imam damel barisan sebelah tengen. Merga napa? Gusti Allah ngedukno rahmat, kawelasane Gusti Allah didukno nang imam. Lah imame ten mriku oleh rahmate Gusti Allah, lajeng nang makmumi sebelah tengen. Ulane lek gawe barisan, lek pancene nek makmume nek situ, aja meneng posisi mburine imam. Dadi rada geser titik sekirane wonten sebelahe sikile sing tengene imam. Dadi lek sembayang ki omah barene jejerono ngono ae sebelah tengene, aja sebelah ki kiwa. Kadang-kadang ya ana makmuman mbek bojone dhele sebelah ki kiwa, padahal mudune rahmate niku dateng makmum sebelah tengen. Baru tengen sret. Mantun, situk nih, terus baru ndamel barisan malih. Lek panjeni tengah-tengah imam, kok ono si barisan sebelah kiri, tengen sempurna no disik. Sampai notok nang tembok, lek notok baru kiri. Ditotok no nang tembok sebelah kiri. Biasanya masjid lah ngoten nah. Jadi ke tengah-tengah imam, selagi nih sebelah tengen tasik lowong, niku rapet no, lurus no disik. Manggilek pun rapet lurus, baru bentuk sebelah kiri sampai natap tembok sebelah kiri. Manggilek pun rapet sedaya sak baris, bentuk mburine imam maneh, aja sebelah mriko. Mburine imam maneh. Nanti pancere barisan nomor loro, mburine imam sebelah tengen terus baris ngoten. Mosok diatur kaya ngono lah gak sembayang. Ya wis aturane ngono sampean praktek ngomong gua gak sampean praktek ngoyo gak apa-apa. Cuma sampean gak manut dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi manut dawuhe Kanjeng Nabi untuk oleh rahmati Gusti Allah. Mahwa rahmah, apa sih rahmah iku? Nah, ini perlu. Bulane sampean apa sih atek oleh rahmat imami? Atek modho nang imami terus nang jamaah oleh rahmat. Rahmat niku oleh kawelasane Gusti Allah. Sembayang sampean katene gak khusyuk, katene gak keterima. Berhubung disoi rahmate Gusti Allah, akhire dadi keterima. Iki lho rahmat. Nah, lek sampean sembayang ijen, wong Gusti Allah lek ngedukno rahmat nang imam. Dale ijen masa usul li fardhu subhi imaman lillahi ta'ala. Lah makmume sapa? Nggih bangsa malaikat niku, bangsa-bangsa jin sing purun sembayang. Heaveno iku menungso, sembayang ambek menungso. Lek ijen ya lillahi ta'ala, lek ana ewangi makmuman baru imaman. Ulane ten mriki jarene Abu Hurairah, rahmate Gusti Allah temurun ing atase imam. Dadi imam nek wis oleh rahmate Gusti Allah, makmume katut oleh kawelasane Gusti Allah. Gampangane kate kecemplung neraka gara-gara sembahyang gak khusyuk lho diwurungno. Malaikat dhewe ni ora hadir, asline kate nyemplungno neraka. Lah berhubung oleh kawelasane Gusti Allah, malaikat gak wani, ojo temen lho. Bener sembayange gak khusyuk wong, tapi dadi imam oleh rahmate Gusti Allah. Lah kok cemplungno neraka kon wani tanggung jawab apa kon? Iku ngono kawelasane Gusti, ya wis gak sida, malaikat gak wani nyemplungno neraka mergo imame oleh rahmate Gusti Allah. Lek wis imame oleh rahmate Gusti Allah, makmume kabeh oleh kawelasane Gusti Allah. Ya mulane enak ndi jamaah kali mboten? Ya unine enak jamaah, praktek e.
Iya, enak jamaah ayoan. Podo enak jamaah nih. Akan tetapi yo terpaksa lamuno gak iso jamaah ke musola. Yo jamaah ke oma ambik bojo. Lek pancene terpaksa gak iso jamaah ke musola. Yo, korek katina jamaah nang musola. Rupane wis gak uman, gon rupane sampe metu-metu eh. Wis sembayang ke oma gak apa-apa bi. Sembayang ke o, ke oma. Mergo lagare wis gak amot. Tembri kita si amot tembok ini. Oh si amot, lalu si amot yo nang musola. Gule wis amot baru ke omang. Tembok no ampun ngantos. Boten nindakaken solat berjamaah. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken kiranya cekap napa ingkang kawula aturaken muga-muga meto manfaat tumrapula khususe umume dumateng panjenengan sedaya muga-muga sedaya jamaah diberi kekuatan kali Gusti Allah kian melaksanakan salat berjamaah kanthi limang waktu Allahumma amin kiranya cekap. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.